Kadang aku ki mikir, kenapa ya urip iki ora kaya sing pengen kene karepke. Kadang kita wis usaha sekuat tenaga, nanging kok rasa-rasane ora entuk apa-apa. Nanging apa sebabe kene kudu terus maju. Ora mau ngandelno kasil, nanging uga proses kang kita lakoni. Ing kauripan liya, aku kelingan wektu semono. Aku tau ngerasa menawa kabeh wong ing sekitar aku koyone luwih sukses, luwih bahagia. Aku uga kadang mikir, kenapa ora aku wae sing bisa sukses kaya wong kuwi? Nanging aku ora ngerti. Saben wong duweni perjuangan dhewe-dhewe. Saben wong ana dalane dhewe-dhewe. Lan ora kabeh sing katon apik ing jaba kuwi uga kaya sing kene pikirke. Aku ngerti yen ing kauripan iki kita kudu bisa nrimo apa sing wis kedadean lan terus maju senajan akeh tantangan. Ana kalane nalika ngalami kegagalan, duweni rasa wedi lan frustasi kuwi mesti muncul. Nanging aku yo sinau yen kegagalan iku dudu pungkasane saka kabeh. Kegagalan iku mung langkah siji kanggo bisa nemokake cara sing luwih becik. Ya Allah, ya Allah, ing kauripan liya kita ora bisa mung ngandelake keberuntungan. Nanging kudu gelem jupuk tanggung jawab kanggo kabeh pilihan sing kene lakoni. Dheweke ngandani aku, urip iku ora bakalan gampang. Nanging yen kene gelem sabar lan terus berusaha, ngerti persis apa sing bakal kedadean sebanjure. Nanging aku ngerti yen urip iku kudu diterusake. Akeh sing ora kaya kene. Akeh sing ora kaya sing dikarepe. Nanging ora kaya sing dikarepe. Nanging tetep ana pelajaran sing bisa kita entuk saka wektu sing kene alami. Ing kauripan liya, aku sinau kanggo luwih sabar, luwih nrimo, lan luwih ngapresiasi apa sing wis ana. Mungkin ora kabeh bakal langsung yen kita terus maju. Kabeh ora bakal langsung kaya sing kita harapke, nanging mesti ana kesempatan anyar. Saben dina iku kesempatan menurutku kanggo dadi luwih apik, supaya bisa ngadepi tantangan-tantangan sing anyar kanthi luwih siap. Kauripan liya ora gampang, nanging kita kudu bisa nampa lan bangun apa sing wis ana. Mugi kanca-kanca kabeh bisa luwih sabar lan semangat. Amarga urip iku pancen ora gampang. Nanging kita ora bisa nyerah. Terima kasih wis nggatekake. Semoga kita tetap bisa maju senajan ana rintangan.